Pun iki kula terangno masalah Fir'aun ya. Fir'aun niku jenenge Mus'ab bin Umar niku kados gelar napa? Ada Fir'aun zaman Nabi Yusuf, wonten Fir'aun zaman Nabi sinten? Musa. Jadi Fir'aun niku kados gelar-gelar sultan ya. Sultan 1, Sultan 2. Nah, ketika Fir'aun pun ditenggelamkan zaman Musa, itu disebut pangeran ini istilah wa asba'nahum fi hadhihi dunya la'nah wa yaumal qiyamati hum minal maqbuhin. Fir'aun yo wis ahli neraka terus ning donya iku entuk laknat. Nah, tiang-tiang Mesir maknane iki pokoke saiki dadi tontonan dadi dhuwit ngono Fir'aun. Mulane ulama Mesir dadi gojlok ulama Mekah. Kowe gedeng Fir'aun tapi rezekimu kadol napa? Fir'aun. Kok Fir'aun iku dadi pertontonan sing ngasilno napa? Ngasilno napa? Dhuwit. Ya sakake tenan. Dhisik mletene ngono dadi pangeran saiki digo tontonan dadi dhuwit. Disebut wa asfa'na fi hadhihi dunya napa? Mulane ngendikane ulama-ulama tasawuf ya, niki rungokno tenan. Angger barang wis dadi kersane pangeran iku mesti terjadi. Senajan to wong niat dadi apik. Kabeh wong saleh ku ya niat cangkem apik, tapi kadang apike ya ora apik. Apik ra apik maksudnya. Misale nyuwun sewu ana wong nyolong barange wong. Iku nak cara aturan syariat, nak ijek iso ditoleransi. Apike ya aja dikandak-kandakno. Jenenge man satara musliman satara wong sing iso nutupi aibe tiyang mukmin, mongko sampean aibe ditutupi Allah Subhanahu wa taala. Iki ngono tenan iki. Wonten tiyang mergoi tiyang lagi zina, utawa lagi ngambung wong sing ora halal. Kesunatane wong sing roh nggih nutupi, ora oleh kodho-kodho wong liya. Kok nak nutupi aibe wong, berarti sampeyan ditutupi pangeran. Iku rencana awal syariat. Tapi apa ngersakno apike wong elek iku ya kecelok elek. Mergo nak wong elek kecelok apik iku wolak-walike hak dadi batil, batil dadi hak. Delala masyarakat itu nak darani wong sing menjajakan diri, ora darani ya lonte, sundel. Mergo umpama ora diarani ngono iku kuwatire syariat engko ora ana perbedaane barang hak ambek barang napa? Mulane riyen ana gerakan nak wong asusila disebut wanita harapan iki do protes. Jare mau alasane penghalusan napa? Lah suwe-suwe nek ana maling ra kecekel jenenge wong cerdas. Mergo iso nyolong ra konangan. Kok gelare ra wong napa? Cerdas. Sing duwe mah wong bodho wong nganti kecolongan. Anak yo repot. Mulane Allah nu ngersakno. Mulane jare wong tasawuf ngoten, ngrasani iku haram. Tapi Allah ngersakno kadang-kadang dunya iku apik ana rasa-rasane. Kok nek ana wong selingkuh go bojone wong kok ora dadi gunjingan, sing selingkuh ya selingkuh terus. Baru kaya ana sing rasan-rasanan akhirnya terhenti. Mergo ana sing napa? Rasani. Lah kene apa kok gawe ngrasani? Allah wis janji agar barang elek mesti ngalami lahum fid dunya khizyun. Mesti ning dunya kok ana napa ini rumono. Mulane wonten fuqaha sing fatwa ini mesti beda dengan LSM. Kalau ada orang haid karena bebas seks, bukan haid yang karena ketularan, haid yang karena free sex, seks bebas. Itu dokternya ndak boleh menyembuhkan. Wong pangeran kepengin hukum kok kowe ape nantang hukumane napa? Pangeran. Iku cara pikirane yang napa? Dasar. Lah nggih, wong wis wayahe diparingi penyakit pangeran. Kaya ana wong mangan kuwargen, ojo mangan terus potenge bedodok. Kuwi cara kowe dadi dokter ora usah obati. Wong isra wis akibate ngono. Kowe ora oleh nantang pangeran. Gale ana wong wani wayo kok bingung kowe nasihati, wis gawane wayo aku bingung malah mbok nasihati. Iku adate pangeran. Dadi pangeran nak ndek adat iku ora iso dihentikan meskipun dengan syariat sekalipun. Iku mau cara syariat ro epe wong kudu kon nutupi. Tapi Allah duwe kersa nek ana wong elek kudu terkenal elek ben ora ditiru. Ini disebut wa asba'nahum fi hadhihi dunya la'na wa yaumal qiyamati hum minal maqbuhin. Lan sebagian hadis teng Ustaz Ahmad kula nate maca ngoten. Inna wa ta'ala la yanzi'u barakatal ardi hatta la yuqala lidzalim anta dzalim.
Allah itu tidak akan mencabut barokahnya bumi sampai wong nak dolim ora darani dolim. Maknanya semua mengalami penghalusan bahasa. Misalnya wong seks bebas disebut hak asasi manusia, wong gay disebut itu urusan mereka masing-masing hak asasi. Nak wong wis terjadi ngono iku Allah mencabut barokah bumi. Mergo gak ana gunane rasul, iku bedakno hak ambek napa? Hak ambek napa? Dadi wong ku senajan to misale kowe mergoi tanggamu misale zina. Iku kowe wajib nek iso ditutupi, tapi kowe duwe khitab sangka Allah, kudu kapan-kapan mbok kandhani. Nggih kudu kapan-kapan mbok kandhani. Yo angel tenan ya dadi kiai yo angel tenan. Nek kowe langsung nyebarno, padahal wong iku iso tobat, yo elek tenan wong. Piye wae ora nutupi epe wong. Sebagian hadis yo ancaman wong sing buka epe wong apa ora bakal mata ini kecuali wong iku ngalami ep yang sama. Tapi iku syariat awal, syariat ula. Ana syariat meneh nek apike wong elek yo kudu dielek-elek ben ora dadi panutan. Nggih ben ora dadi napa? Panutan. Sehingga Allah niku netir maling yo bahasa Arabe nggih maling, bahasa Jawane nggih maling. Ora iso mbok rubah bahasane maling ora kecekel terus wah orang kreatif. Itu orang cerdas. Yo repot. Kok lonte laris jare wah itu wong menarik. Buktine banyak pelanggan. Wah yo repot tak buat ngono yo repot. Paham, misalnya koruptor bahasano itu bagus lah pengguna kesempatan. Wong pengguna kesempatan cerdas lah pinter. Cerdas, yo kacau. Geleng-gelengnya. Jadi Allah itu gak ada adat seperti itu. Mulane kiai-kiai ngalim yo bingung tenan nek ngadepi maksiat tuh kiai ngalim paling bingung nyebar elek wong mukmin iku ora apik. Tapi darani maksiat iku taat yo buyute ra apik. Lan akhire wong alim ora ngambil sikap, terus dielek-elek. Jadi ra tegas. Wong wong nek ilmune akeh mesti ra tegas. Wis otomatis, wis otomatis. Wong nek ilmune akeh ngerti wong sing jahate kaya apa kadang husnul khotimah, kadang wong apik kaya apa kadang suul khotimah. Wong ora ono sing ngerti. Iku paling angel ya tenggene bab ngoten niku paling angel. Mulane kula nu pesen teng jenengan supaya urip niki wis kabeh karep pangeran. Kok nek ana ngelek ya saat ini kita darani perilaku ku elek, tapi kira usah darani wong iku elek, iso wae sok ben wong iku husnul khotimah. Nek ana wong apik ya kudu barani apik. Ya tapi ya kita ora rasul khotimah ta husnul khotimah. Jadi niki yes ngoten niku dulu. Tapi Allah yang jelas gak ada adat lahum fid dunya khizyun. Mulane tenggene kitab Buhyatul Mustarsyidin ana bajingan ning gone padang pasir. Dekne kehausan meh mati. Terus ana wong nggawa banyu, iku oleh ngombeni ta ora? Cara kitab Buhyah ngombeni ku haram. Kok nak waras ya dadi bajingan meneh. Ya ben mati. Ana ulama sing darane ya oleh diombeni terus dikandani, dia ora gelem ta ora. Malah Buhyatul Mustarsyidin malah contone kan sing aran tiyang Yaman, tiyang Mesir zaman iku kata saroti itu aparat negara sing jahat. Ana saroti niku keturunan. Ana ulama ape gugah subuh. Aja nak tangi malah mung liwong. Lan dari yen wonten tiyang preman turu masjid. Mbak pengurus takmir digugah kon salat subuh jare bapak. Aja gugah tok turu ae. Tak melek malah ngrepoti wong. Nah ini peringatan kanggo jenengan, kali kula jenengan. Jadi kalau dalam fikih Islam, terutama kados kitab Buhyatul Mustarsyidin itu kan fikih Islam dan mengikuti kaidah darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalah. Jadi kaidahnya seperti itu. Jadi buatan kados Islam ekstremis. Misalnya begini, ada orang mabuk-mabukan di jalan. Terus kemudian kamu lewat sama istri kamu atau sama anak kecil. Atau ya sendirian tapi kowe dia anak bojo. Terus yang mabuk itu muslim. Ngono iku balen malih. Ada orang mabuk-mabukan di jalan, muslim Islam. Dia dosa mabuk. Ya saya ulang lagi, dia dosa apa? Mabuk. Terus kemudian ada kamu lewat. Wujudnya kowe tau mondok, kowe tau krungu-krungu. Mbok lamat-lamat terus pokoknya nahi mungkar wajib.
Itu menurut Imam Nawawi dan hampir semua ulama berpendapat, nahi mungkar itu wajib kecuali akan terjadi madarat yang lebih besar. Misalnya yang mabuk jenenge Karmen misalnya. Mabuk. Kita tahu ibunya Karmen itu jenenge misalnya Zainab. Kadang-kadang kan bocah nom-nom mabuk ibunya solihah. Kadang bapaknya ya soleh. Paling enggak ya sudah disoleh mergo tuwa mati. Ndak ini rungokno tenan. Ya dosanya kan hanya mabuk Karmen. Gara-gara mbok elingno tersinggung dosanya malah membunuh kamu. Itu nak cara ulama-ulama, kamu wajib tidak nahi mungkar. Karena kalau kamu nahi mungkar, satu ada dosa lebih besar dari dosa mabuk, sekarang dosanya membunuh. Kamu juga orang yang disalahkan syariat. Dari kamu bisa jadi tulang punggung keluarga menjadi tidak gara-gara mati. Itu disebut ulama, nahi mungkar itu gugur kalau dengan nahi mungkar terjadi mandorot sing a'dzama minhu, yang lebih besar ketimbang nahi mungkar. Sekarang bayangkan, ibunya Karmen itu kita kenal seorang muslimah yang biasa ngaji. Rumah anak mabuk itu jek orang sok, bareng rumah anak mateni. Kan lebih apa? Lebih sok. Jadi ini penting ya kalau ini. Niki madhabnya ulama ya. Jadi napa? Fikih itu gak ada hitung-hitungan seperti itu. Tapi kamu jangan pernah mengatakan kalau nahi mungkar itu bisa gugur. Paham ya? Jangan pernah mengatakan kalau nahi mungkar itu bisa nopo gugur. Kalau balani malih ya. Jadi kita tahu orang mabuk itu kan sering over, ya. Orang mabuk itu sering nopo over, gak terkendali. Kita wajib, kita tetap darani nahi mungkar itu wajib. Tapi jika terjadi madarat yang lebih besar, maka nahi mungkar itu menjadi gugur. Itu hampir semua ulama berpendapat seperti itu. Karena tadi, misalnya kalau dia anak yang mabuk itu, kan mungkin Anda tersiksa, lebih tersiksa lagi kalau sampai dosanya membunuh. Dan membunuhnya itu karena kamu tegur secara vulgar. Paham sih maksud? Tapi kalau saudara nahi mungkar gak wajib, tetap kita punya jadwal. Misalnya semua rasul itu diutus pada kaumnya. Kita punya jadwal, caiku jenenge Karmen, aku roh ibuke jenenge Zainab misalnya ning kampung-kampung Bosril. Engko tak kandhani lah nek wis sadar. Sesuk-sesuk lewat ibuke tak kandhani. Kamu harus punya rute untuk nahi mungkar. Tapi jangan saat itu karena resikonya tinggi. Resiko bukan hanya pada Anda. Pada Anda rupanya Anda dibunuh juga resiko bagi ibunya dia yang solehah. Dari anaknya hanya dosa mabuk, sekarang anaknya menjadi dosa. Kau ngilingi wong tuane. Lho kula bolak-balik nyolati tiyang mati oplosan. Di pikiran kula sederhana, ibu iku salehah kula ora bisa. Gus kula nu rumah saya biasa seneng kiai sering wiridan anak kula nu mati oplosan, jenengan kedah nyolati. Iki tak sekolahati. Ya biasa kalau lama biasa. Pikiran kula sederhana. Mungkin maslahatnya mati. Mulane kau cara kiai-kiai alim ngerono wong fasik mati ini saya ini dia mati. Nak sok murid yo madharat terus. Mulane kiai alim wis ora kurang pasat. Tak kon nyeksa ini saya dia saya dur gremeng tapi awas karo muni saya iku saya. Padahal ning atine iki ini saya nggih mati. Karena memang ajaran Islam seperti itu. Kita ini disuruh berdoa sama Rasulullah diwarai donga, ya Allah, ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta min kulli syarrin. Yen aku mati secara pede. Ya Allah, jadikan hidup ini tambahan melakukan kebaikan dan jadikan mati saya waj'al al mautali, dan jadikan mati saya adalah rohatan li min kulli syarrin. Jadi misalnya kayak mati, yakin pe mati. Anggap aja gara-gara mati ku ora bakal iso zina, ora bakal iso maling, ora bakal iso maksiat. Kita memang dosanya banyak, masa lalu kita banyak. Kenapa mati ora usah nangis nemen-nemen. Kena delok dosa murung tobat mang buruk. Tapi maknane tobat itu apa? Berhenti dari maksiat kan. Dan itu paling efektif apa coba? Gaya mulane utek itu bingung. Lah iya. Kalau sering milih wong loro-loro mati, Gus, kalau badhe mati ada kula derek tobat. Maksud maknane tobat yo apa? Ya berhenti maksiat. Berhenti maksiat mati mesti ra iso maksiat ya. Makanya banyak orang alim yang mati itu guyu santai, bukan karena sok suci tidak punya dosa, tidak. Dia tahu mati punya sisi positif, yaitu berakhirnya semua kejahatan. Kalau sering dengar nih, umat alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Dengan kita mati maka orang lain tidak akan kena bencana dari kita. Kita pun sudah tidak bisa maksiat.
Meskipun kita tidak bisa taat. Tapi anggap saja maksiat yang masa lalu, masa depan menjadi hilang dengan kita. Nak kowe mati dalam keadaan ridho seperti itu, insya Allah diri dari pengiran. Kowe emang menghentikan. Tapi orang bunuh diri, kowe mati biasa, mati. Makanya sering beda, ya. Orang toreko dengan orang alim itu beda. Kalau orang toreko itu kan sering orang diingatkan dosanya, terus benangis macam-macam. Nah, orang alim wali, orang alim itu pokoknya orang kan dulu sisi positif. Fatkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Kalau wong fasik penggaweane narkoba terus mati oplosan. Wong alim kok nyolati terus takoki pangeran. Kenapa kok nyolati wong fasik? Wis biasa mawon Gusti, kegiatane kiai nggih. Nyolati mana. Itu ada kisah nyata, daerah saya itu ada orang mati bunuh diri. Itu sekitar 12 kilo dari kampung saya. Itu enggak ada orang yang berani nyolati. Gara-gara merasa itu masalah. Akhirnya sing nyolati wong nemu alim kabeh. Gara-gara wong alim sing duwe ilmu nih, malah bejo deh. Akhirnya sing nyolati wong nemu alim kabeh. Gak janjian ketemu. Karena begini dulu itu ada cerita. Ini rumah tenan. Sama ndak harus ikut saya. Kalau berkali-kali. Saya fatwa itu tidak harus Anda ikuti. Tapi sama tak dudono ilmu yang mungkin Anda belum tahu. Jabir bin Abdillah itu sahabat Kanjeng Nabi. Itu dia murid alim-alime muridnya Jabir jadi Muhammad bin Munkadir. Saya itu apal sejarahnya. Misalnya Ibnu Umar punya murid paling alim namanya Nafek. Nafek punya murid paling alim namanya Syihab Az-Zuhri, Syihabuddin Az-Zuhri. Syihabuddin Az-Zuhri dia murid paling alim jadi Imam Malik. Imam Malik dia murid paling alim jadi Imam Syafi'i. Kalau Jabir bin Abdillah dia murid paling alim jadi Muhammad bin Munkadir. Nah Sayyidah Aisyah dia murid jadi Masruq. Angger Abu Hurairah dia murid jadi Abi Soleh. Sama delok teng hadis-hadis angger sedurunge Abu Hurairah rata-rata jenenge Abi Soleh. Nak sedurunge Aisyah rata-rata Masruq utawa Urwah. Nak sedurunge Jabir rata-rata Muhammad bin Munkadir. Muhammad bin Munkadir itu kalau ada orang fasik mati itu dia datang nyolati ngimami. Padahal Muhammad bin Munkadir terkenal wali. Ketika ditanya, bagaimana mungkin Anda orang soleh, bahkan ketuane wong soleh nyolati wong fasik? Engkau jadi presiden buruk bahwa orang fasik pun sama dengan orang soleh, podo-podo disolati wong hebat gitu. Padahal aturan fikih kan tidak begitu. Aturan fikih itu kalau ada orang fasik meninggal, itu tetap disuruh nyolati. Tapi yang sholat jangan orang tokohnya, jangan orang topnya. Tapi Muhammad bin Qadir tetap datang, dia nyolati. Di global Malik dalam fikih kita, misalnya ada orang mati oplosan atau mati utangnya akeh nyaur dan dia mentalnya buruk. Itu dari hampir semua ulama mengatakan sebaiknya tokoh setempat tidak boleh nyolati. Atau orang soleh topnya setempat tidak boleh nyolati supaya jadi pelajaran, zajron. Tapi tetap harus ada yang nyolati karena itu haknya orang muslim kalau mati harus. Tapi kiai topnya tidak boleh. Itu niru hadis Rasulullah ketika ada orang mati punya utang, Nabi kon ngimami ra kersa, kon nyolati ra kersa, tapi Nabi pas kudur muni ngendikan apa? Shallu ala sahibikum. Kowe cung nyolati tapi aku ra usah. Itu masyhur itu hadis ini. Logikanya adalah sederhana. Kalau Nabi ikut nyolati orang oplosan misalnya atau orang fasik, nanti akan jadi presiden buruk. Wah, enak ya, dungane Nabi mesti mandi. Ternyata wong mati oplosan ya didungakno. Enggak masalah. Kan itu buruk juga. Tapi kalau Nabi tidak nyolati dan tidak menyuruh orang lain nyolati, berarti ada hukum baru, orang muslim yang fasik tidak mendapat hak di. Itu juga resiko. Resikonya adalah nanti ada ritual baru, orang-orang fasik kalau mati berhubung rano kiai nyolati, wong liya nyolati, mereka bikin tradisi mengantar kuburannya wong oplosan. Dibeni arak ning kuburane terus macam-macam. Mbok selawatane yo nganggo gaple misalnya tahlilane nganggo minum-minuman. Tapi barokah kiai-kiai Indonesia itu pinter, mbok wong fasik lawe ditahlili. Pikirane anggap ae ngek ruangane wong main gaple tertutup. Itu jenis darul mafasid muqaddamun. Mergo daerah-daerah sing ora ana tahlilan kok sing mati wong fasik kuwi malah digo gaple tenan. Iki ora urusan bidah-bidahan, mazhab bidah-bidahan lho, iki urusane masing-masing. Artinya misalnya wong fasik mati, sing teko kaya kanca-kancane wong fasik. Kalau kita tradisi kita sudah baik lho, saya ulang lagi, tradisi kita sudah baik. Wong fasik mati, iku sing nyolati nggih kula, engko sing nahlil ya kancaku kiai. Kalau kita ndak mau, pasti yang nganter ya kancane fasik.
Kok diterowong katokan cekak, diterowong nganggo arah malah ruwet. Mendingan kita ngalahi berprosesi ala Islam. Disebut darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Toh tidak ada kemungkinan masyarakat memahami kita salah. Mergo wong fasik wis dihukum pangeran misale cak wah masuk mati kok oplosan. Iku sok ben piye sojo sampai ditiru. Ya seperti itu. Irungokno tenan iki. Mergo kalau kita tidak datang engkau terjadi tradisi baru yang susah dikendali. Tapi saya ini kan alhamdulillah, wong fasik lah nak mati itu tetap ngundang kiai. Lho kula nu bolak-balik ngakatno masyarakat. Jadi teng kidul desa kula jarak-jarak 5 kilo, 7 kilo dadi desa kula biasa. Jam 09.00 nu anake kon ngakatno kula, jam 12, jam 2 dangdutan sing serono nu mboten dangdutan biasa. Nggih biasa sing ngundang. Gus mengke sing ngakatno jenengan, tapi ngapunten mengke sing jam 2 niku mboten kula undang. Acarane apa? Mengke dangdutan. Biasa. Nggih kula teko. Di sebagian kiai ora cocok. Kesane kita ini bela orang dolim, mentoleransi orang dolim. Ya, tapi tak omongi, lana acara akad kiai ini ra teko. Terus mereka punya cara sendiri, cara mengawinkan anak. Gak usah akad. Malah repot kan. Nah, itu makanya cara fikih darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalah. Cara kaidah malih mala yudraku kullu la yudraku kullu. Kalau tidak bisa ideal jangan sama sekali. Acara resepsi sudah jelas maksiat karena ada dangdutan. Tapi acara akad religi karena masih ngundang kiai. Kalau yang baik bisa dilakukan jangan ditinggalkan semua disebut mala yudraku kullu la yudraku kullu. Kalau tidak bisa semua jangan sama sekali. Ana wong salat ra iso maca Fatihah, salate rubo gedang, isane ngono iku kudu tetep salat. Aja pepe salate rasa cara fikih terus gak usah salat. Iku kok ida mala yudraku kullu la yudraku kullu. Ana wong diutang 4 juta, ra iso nyaur. Tapi nak 1 juta iso nyaur, ya wajib nyaur 1 juta. Aja pepe 4 juta ra iso mergo duwe 3 juta menisan ora. Ndak bisa mala yudraku kullu la yudraku kullu. Eling-eling. Mulane masyhur nek ngene kok ida fikih misale wonten tiyang kok tangane keputus dari sikut. Tak keputus kok sikut berarti kan makhluk wajib hilang. Karena wajibnya basuh tangan kan sampai sikut dengan sikut maksudnya. Jebule sikute terputus mau karek bau. Ya cara ulama ya kon basuh, mergo iku wae kecelok tangan. Kalau enggak ada yang asal yang lainnya di basuh. Mulane cara ulama-ulama misalnya wong ihram wis gundul. Padahal tak halul nyukur rambut. Iku kan disunatno peso diliwatno ning ndase senajan to wis ora ono napa. Itu memang standar kaidah fikih gitu. Mala yudraku kullu la yudraku. Ibnu Abbas ku nak Idul Adha mau nyembelih pitik dajajau pitik jago. Ditakoki. Korban kok pitik ben. Mergo filosofine gitu, korban iku ya unta, sapi, wedhus. Tapi kowe nak ra iso wedhus aja terus blas. Misalnya nyembelih pitik atau kuda sapi. Mergo dina Idul Adha iku wis diistilahno Allah yaumu uklin wasurbin, hari makan-makan. Allah wis kadung ngaramno poso. Wis diharamno poso jebule keluarga iku mau goreng tempe. Iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lane nek ora kelar wedhus nggih pitik. Tapi aja niati korban kok pitik. Pokoke butuhe itu hari sing hari makan. Iku mergo kaidah mala yudraku kullu la yudraku kullu. Eleng-eleng. Ya terus seperti itu. Dalam itu tadi, kalau dia sudah maksiat minum mabuk, jangan sampai maksiat membunuh. Jadi kita menghindari nahi mungkar bukan karena kita takut, tapi kita ini orang alim sering tersangka. Pancen wong alim ku cemen wedinan. Kene ora wedinan, kene iki wong pinter, paham ya? Paham kene ora wedinan, kene iki wong pinter. Maksudnya nek ana masalah lebih besar, ya kudu dihen. Tapi nahi mungkar tetap wajib. Kalau itu dalam kendali Anda, wajib melakukan. Misalnya mungkin sing DPR kayak perda anti minuman keras. Mungkin kiainya nasihati, pernah sepuhe nasihati. Tentu ada urutan-urutannya seperti itu. Mau kalau balik-balik tentang Muhammad bin Munkadir. Muhammad bin Munkadir nak diundang wong fasik mati tetap nyolati. Alasannya ketika ditanya, 5 datus sholli ala fulan, waqad kana fasikon, dia itu fasik sekali. Niku jawabannya ini kula nangis tenan haru. Jawabannya kan, kula nu apal takdirin. Inni astahi minallah. Ayya'lama minni anna qudratahu ta'jizu an ahadin min khalqi. Dia hanya jawab seperti itu. Aku nyolati wong fasik, mergo aku izin mbek pangeran.
Isen kuatirku Allah ningali hatiku seakan-akan maghfirahnya Allah itu tidak bisa menyentuh anak ini. Maghfirah Allah Ta'ala aku jembar, aku tetap nyifati jembar. Senajan aku gelo mek wong iki. Iso wae maghfirah Allah jembar ya cukup nggo nyepuro cai. Piye jajan. Kula nyolati wong mati oplosan yo gelo tenan, piye wong fase. Tapi anggere eling, tapi iso wae jadi di sepuro maghfirah Allah Ta'ala ora ngarah kalah mek wong iki. Ya wis nyolati biar gremeng-gremeng wis pokoke nyolati. Kadang bisa ke ibuke mergo salihah, kadang bapake ge tiyang saleh. Kita ini kan itu kan sama seperti Rasulullah. Abdullah bin Ubay itu munafik. Masyhur, tapi ketika Nabi diaturi anaknya santri, saleh, alim. Nabi diaturi nyolati, mergo ngregani sinten? Anak. Ini hidup ini sudah kompleks. Kadang wong itu berdua, tapi anak wong saleh, kadang berdua mbae wong saleh. Daripada berdua mau minum kan mendingan daripada berdua nanti membu. Tapi kamu jangan mengatakan nahi mungkar tidak wajib, itu salah besar. Nahi mungkar ila yaumil kiamat tetap. Tapi tentu ada seninya, ada tahapannya. Bukan langsung nahi mungkar, kowe dijuotosi, kowe ra iso kerja, anak bojomu terlantar. Ibuke yo tangisan sangka dosa mok mabuk, saiki dosa juotosi kiai. Kan lebih berat bagi keluar. Tapi kedarani fatwa saya seperti ini rasa barani ilmu tunggal, Anda boleh punya rumus ilmu sendiri. Tapi aku yakin, gak meyakinkan mau, mesti gak ada perhitungan nih. Alasannya pokok ya apa? Tidak bisa seperti itu. Mulane macam-macam ya. Jadi kalau suwon sing ngaji kula misalnya ana tangga fasik penggaweane resepsi ini undang jutaan. Kok akate ngundang kiai, cara aku nak kiai ini ada udzur harus datang. Setidaknya dalam akad itu berarti misalnya akad Islami skore 10, maksiate di ono skore kan ono hitungane dhewe-dhewe. Tapi nak kiai ini ra teko, sak akad kriminal kan kriminal dua-duanya. Disebut mala yudraku kullu la yudraku kullu. Kalau tidak bisa semua, jangan semua perintahnya Allah ditinggalkan. Mbok sithik-sithiklah dilakoni. Nah cara kaidah sing gampang apalane ya al-maisur la yasqutu bil ma'sur. Napa al-maisur la yasqutu bil ma'sur. Kowe diutang 4 juta ra iso nyaur mergo dhuwitmu mau 1 juta. Ya wajib nyaur sak. Aja kok pepe utangku 4 juta. Dhuwitku mau 3 juta ora usah nyaur wong ora kuat. Wah ya repot. Ya sama seperti Nabi ngendikan wong nak rabi iku kudu golek cawe wedok sifate papat. Nasabe apik, agamane apik, ya ayu ya duwe dhuwit. Tapi wong sing memenuhi sifat papat mesti ra gelem mbek kowe tak jamin. Lha ya nak Nabi ngendikan seperti itu, tungkahul mar'atu li arba'in di maliha wa jamaliha wa hasabiha fatwa bidzatid. Nabi itu tak titeni, nak ngendikan mesti diulang 2 kali. Mumpun kula niteni, kula hafal hadis kuwata. Nabi nak ngendikan itu 2 kali, diulang. Tapi jika itu semuanya tidak bisa, maka fatwa bidzatid. Kamu ngambil perempuan yang penting ada unsur demi agama. Nah kemudian demi agama ini ulama khilaf. Karena demi agama itu ya gak jelas. Nabi mau ngendikan demi agama. Misalnya saya ikut cawe itu ayu. Rontok-rontok nakal. Tapi orang anti nakal sing zina. Rontok-rontok nakal. Nah kira-kira dirabi kiai jadi bunyai. Nah dirabi badan narkoba jadi pengedar. Dirabi santri jadi santri. Kalau kamu niat menobatkan orang itu dan menjadi baik, ya apa-apa rabi cah itu. Anggap aja demi agama. Iku cah itu jadi capek. Tapi ada ulama mengatakan tidak boleh khawatir nulari kue malah jadi elek. Ya itu terserah masih sek nguji iman kan. Ya sama, kancanan fasik pun. Ono ulama darani kancanan fasik itu baik. Piye-piye Nabi dakwah. Dakwah itu ciri khasnya nobat nawang fasik. Tentu dalam menobatkan butuh proses. Tapi ada ulama yang ikhtiyat, jangan kancanan fasik mari katut. Itu kan sama-sama ikhtiyat. Dia sama-sama nopo, sama-sama istilah. Yang penting kita ini tahu secara kaidah Islam, pokoknya lengi-lengi kaidah. Terus Ibnu Abbas, agar bodoh niku, dia nyebelah pite jago. Ya, saya ini misalnya sampean raiso pite jago, pokoknya itu daging 1 kilo, butuh itu anak emangan daging, sehingga ranyalano panitia masjid, nonton paham ya. Nah, misalnya untuk bagian daging ke masjid paling 0,5 kilo, gara-gara gue ratuku daging 1 kilo, keluarga menyalano panitia nopo masjid. Wes kere tomak hasud ngrasani ngelek-ngelek wong kan sempurna elek. Toh kowe tomak iku hanya gara-gara ke medhit ra ono anakmu 0,5 kilo daging. Momen foto kono kan selesai.
Anakmu isih teman daging, bojo man daging wis gak kecangkeman untuk orang tua. Eksebut malah yudroku kullu la yudroku. Begitu juga nih masalah imam. Kalau nak sholat sering makmum, sampai sekarang sering makmum. Rian bapak kulo lagi sering makmum. Nabi itu ngendikan imam sholat itu. Dewe Nabi pernah Nabi ngendikan, ya ummul qaum aqra'uhum li kitabillah. Fa in kanu fil qiraati sawaan fa afqahuhum. Fa in kanu fil fiqhi sawaan fa asamluhum. Fa in kanu fis sinni sawaan fa aqdamuhum hijratan. Yang berhak ngimami itu yang paling baik bacaan Qur'annya. Jika bacaan Qur'annya sama, maka diundi yang paling pinter fikihnya. Kalau pinter fikihnya sama, yang paling sepuh. Kalau yang paling sepuh sama, yang paling dulu hijrah. Itu juga dawuh Nabi. Tapi kalau nuruti dawuh ini, imam harus diseleksi. Kudu Fatihah yang bener. Kadang mau ngapal Quran rapati ro fikih, kadang ahli fikih rapati iso maca Quran. Kan enggak ada yang sempurna. Itu ya dawuh Nabi. Tapi Nabi nanti ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Enggak usah kecangkeman, enggak usah ribet wong imame tau nglafadzno la ilaha illallah. Sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Kowe makmum mbek wong sing nglafadzno la ilaha. Sebagian riwayat malah sallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Kowe salat makmum wong imame fasik lah. Piye pas salat ora fasik. Wong pas salat. Mulane Ibnu Umar nanti makmum hajat. Hajat itu gendo-gendone wong. Ibnu Umar nanti makmum. Takoki lha jenengan kok makmum fasik. Ya pas apik. Pas sholat berarti pas apa? Pas apik. Jadi eling-eling. Jadi Nabi nak ngendikan itu biasanya diulang 2 kali dalam satu konteks. Nah ini yang menjadikan para fuqaha melahirkan hukum ma la yudraku kullu la yudraku kullu. Al-maisur la yasqutu bil maksur. Eling-eling. Terus kula suwun iki penting sekali. Kok sakniki wong karepe Islam ku dia. Ora ana wong kafir, ora ana wong fasik, dunya ku steril. Sehingga ana wong fasik terus uring-uringan. Lah zaman Nabi Sugeng apik-apike makhluk ya Kanjeng Nabi, wae ana wong munafik. Ya ana wong kafir. Apa Nabi pas dadi nabi terus wong kafir mati kabeh, munafik mati kabeh. Anane wong saleh tok ya ora ana. Dhisik wong kafir ya akeh wong munafik. Kowe trimo kiai kok arep-arep ora ana wong kafir. Kowe iku sapa? Paham ya? Biasa wae ana fasik. Mungkin ya untuk fase kan biasa wae. Waktu fase ki ada keberatan ono kok. Ana-ana. Apa zaman Nabi Sugeng terus kok ono fase karo ono munafik iku ada. Ini biasa wae, anggap ae tantangan. Anggap ae napa? Dadi eling-eling ya, kula suwun misale terpaksa ono fasik sing tukang gedeng kiai kok mati asal dekne Islam nak sampean nganggur ya melok nyolati. Iku ya oleh. Nah misalnya terpaksa sampean milih ndak nyolati karena ada tokoh yang diikuti yang ngongkon santrimu nyolati. Yang penting jangan sama sekali ndak disolat karena disolatkan itu haknya mayit. Tapi kalau semua kiai mensalatkan nanti dikira orang fasik sama orang soleh itu sama saja, sama-sama dapat perlakuan khusus. Itu ya repot. Mulane Rasulullah sirine tiang sing mati bunuh diri atau tiang sing gak ada utang Nabi mboten kersa nyolati. Tapi Nabi ngutus para sahabat sok nyolati. Iku wong fikih nyimpulno ya dinggo zajron, dinggo peringatan ben wong iku wedi fasik. Mergo nek fasik Nabi ra kersa napa nyolati. Tapi sahabat kan nyolati go iling-ilingan orang mukmin apapun fasiknya punya hak mendapatkan disolat. Alasan ketiga cara kula nggih tadi alasan tradisi. Jika orang fasik mati, orang fasik mukmin, saya ulang lagi orang fasik mukmin. Jika orang fasik mukmin mati, semuanya kita tidak nyolati. Pasti orang fasik akan bikin tradisi baru dalam memakamkan mayit. Dan itu bisa dipendem medhep ngetan ngulon ngalor ngidul. Kita lebih kesulitan lagi kalau itu terjadi. Sama akadnya nikah anaknya orang fasik. Gus anak kula nu kawekno, Gus. Yus macam-macam Gus kabare wis ngene-ngene. Mate nang wis mos tak karo-karuan ke sana. Tapi saiki kepengen kawin waduh. Tak kawin. Tapi itu tadi suatu saat kita kandhani anak sing produk ilegal bapake iku ora waline. Sampe nak kawin misalnya waline hakim kudu diterangno. Suatu saat butuh momentum disebut kudu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil. Kalau orang-orang fasik melakukan akad nikah kamu tidak datang, repotnya nanti akan menciptakan adat sendiri. Saiki wong fasik sak Indonesia apik kabeh dalam hal ini. Wong ra salat lae nak wong tuane mati ngundang kiai. Jadi sing nguasani tetep kiai, akhirnya acarane itu salat.
Mendeme ya madhep ngulon. Bariku ya tetep minha khalaqnakum pokoke ya fulan takoki pangeran marbuka wis pokoke adate ngono. Lah nek misale wong kiai ora ono sing teko fase kabeh ge adat baru bari mati wah kancamu ngombe mati sitok cah. Ngono tok wiridane. Kok sing di toko sing diutangi, wah semrong bayar mati. Tapi nek sing adate kiai kan ngono, adate kiai kan muga-muga disepuro dosane. Wis ngono tok. Ono wong yo dikandani cung siku tok sing lakoni wong aja niru kan diskusinya kan seputar itu, omong-omongannya kan seputar itu. Lha kowe eling-eling nggih, mulane cara fikih fatwane nek kowe eling-eling wae ma la yudroku kullu, la yudroku kullu. Misale kira kelar kaji, ya nek wong kaji wis sangoni, aja ora kelar kaji ora wong kaji malah hasud. Ya sangoni. Ben sebagian rezekimu melok nganter dia ke Mekah. Di KPD ono kaji kira kelar kaji, dhuwitmu mok 1 juta, gak kelar kaji. Ono kaji sangoni 1 juta. Omongi sing kaji niki damel jajan te Mekah. Jadi sampeyan takoki pangeran kowe ora kaji mboten kelar Gusti, tapi dhuwit kula mun beredar te Mekah. Kan keren. Kok iso lha niku sing kaji-kaji kula sangoni. Niku blonjone nganggo harta kula. Sotak tam sak pangeran wis pinter sampe. Lho nggih tenan, kula niku mboten sombong. Kula riyen niku nggih pun alim kalian bapak kan mondok Mekah kula mboten purun. Pikiran saya itu ora kepengin teng Indonesia mau. Tapi kocok-kocok kula sing mondok Mekah niku kula sangon. Pikiran kula wis sederhana. Nak ora iku aja blas. Iki pintere Ki Jawa niku nak ana wong kaji tangga-tanggane kok nyangoni. Lah saiki kena LSM malah wong sugih kok mbok sangoni innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wong kono wis sugih kok sangoni kono kelar kaji kira kelar kaji malah sing ra kelar kaji nyangoni sing kelar. Iku pikiran wong LSM ora pikiran wong bulat niku. Wong LSM kan bela sing melarat, harusnya sing kaji sing sugih ngekek kuwi aja walikan sing melarat. Logikane ora ngono, kowe wis ora kelar kaji. Mbok yo nyangoni sing kaji. Ben dhuwitmu beredar ning Mekah, buktekno nek kowe seneng Kanjeng. Wong nanti saiki jadi real. Yen ana kaji kula sangoni iki kan kira ya. Perkara nek rupiah kuwatirku dibelanjakno ning Indonesia, tak akal ya belanja iki sering iso real. Aku wis kadung pinter, tak akal. Aku dikira real, dadi nek ana kaji tak sangoni. Ada aku terkenal ngalim, tak sangoni iku bangga. Ngono sang. Kaya gue belanja di Mekah. Nah, apik ya gue sudah kau fakir meski nak apik pas-pasan bukan gue belanja, penting belanja nih. Mesti di Mekah itu sih real. Kayak iso dibelanja noneng. Mereka nak rupiah kan resiko kadang. Jebule ra digawa ditepno anak ini ngomah wah ora Mekah. Tapi kalaupun itu iya ya ora masalah. Indah tetap kamu seneng haji. Enggak masalah nggih, sang rupiah lah enggak masalah. Misale dhuwitmu sing kok digo dikekno anak ini ngomah ya ora masalah. Karena niatnya sampean wis pokoke hormat yang napa. Iku mergo wae pokoke kok efektif malah yudroku kullu la yudroku kullu. Kalau sesuatu tidak bisa ideal jangan ditinggalkan sama. Pun niku kok itu. Niku masyhur. Semua agama seperti itu, semua fikih seperti itu. Wong ra iso salat ngadeg ya lungguh. Ra iso lungguh turu laya-laya. Ra iso turu laya-laya salate mbek aplang. Ora iso isyarah nganggo kedhek. Gak iso nganggo nglakokno salat di dalam hati. Iku mergo mala yudroku kullu la yudro. Ora kok ngene, salat iku wajib ngadeg. Berhubung ora iso ngadeg, mongko ora wajib salat yo gendeng. Kaji iku kanggo sing mampu. Berhubung aku ora mampu kaji, ora usah nyangoni wong kaji. Wah yo repot napa antem ngono. Ora ono ulama ngono iku. Paham ya, mulai sakniki sok musim haji nek ana toko-toko haji sangon. Yo pantese wong sangu kaji ra 10.000 musuh. Bangunane petuku siome. Nggih pantes. Mulane akeh wong laras ora kelar kaji, engko tambah melarat, tambah ra tau nyangoni wong. Paham ya, dadi wong kudu ngaji ki ben ro. Pokoke kok ide eling-eling, pokoke malah yudroku kullu la yudroku kullu. Ini contoh paling gampang gini. Napa nggih? Paling gampang contoh salat. Salat itu wajib ngadeg. Nek ora iso ngadeg, lungguh. Ora iso lungguh turun. Nek ora iso turun, laya-laya. Gak iso kedhep. Gak iso kedhep ajr salat fi qalbi. Kabeh salat niate dilakokno teng doa. Tapi ora ono terus salat wajib ngadeg. Nek ngadeg ra iso berarti ra wajib salat. Maca Quran wajib nganggo tajwid. Nek ora iso tajwid ora usah maca Quran. Iku fatwa gendeng. Yang bener ya Quran itu wajib baca nganggo tajwid. Nek ora iso sak isa-isane mbek wajib belajar. Ngono kok terus. Ya padha. Wong sing apik nak salat nganggo pakaian sing rapi, nganggo kelambi takwa.